Oh leng-leng ramyan ingkang Sinungwati Sinungwati Jagadhari among Mbak lumembah banyu segara angon bale lumut ambregenggeng bale lumut ambregenggeng
Aweh denceng-dencengan Kawula nuwun dereng dangu sarawuh jengandika Prabu Mandura wonten negari Ngastina. Kula ngaturaken segahan panakrami pembagi mawantu-wantu kunjuk wonten ngersa jengandika Prabu Baladewa ingkang katemben kewala rawuh wonten negari Ngastina. Olah dalah, Yai Prabu. Kula tampi pembaginipun Yai Prabu Duryudana ingkang rupentadaken Rakanta ing Mandura, Yai. Namung wangsul puja pangestawa kula mugi katur wonten ngersa paduka Yai Prabu Duryudana. Koko Prabu inggih. Kula tampi puja pangestawa jengandika Prabu. Kula kalungaken ing lungaya rumeketing wardaya mimbana kayuwanan kula. Mugi dipun sekecahaken anggen paduka pinarak lenggah Koko Prabu. Yai. Kados boten kirang prayogi anggen kula marak wonten ngersa paduka Yai Prabu Duryudana. Kawula nuwun nggih anak Prabu. Sarawa paduka nggih anak Prabu ing Mandura. Pun bawa ngaturaken segahan panakrami pembagi nggih nggih. Bapak Durna sampun kula tampi mugi dawaosa sami. Koko Prabu, kula ngaturaken panakrami pembagi mawantu kunjuk wonten ngersa paduka Koko Prabu ing Mandura. Yayi Karna ndak tampa. Teka sapadha-padha Yayi. Kawula nuwun sinuwun. Sarawuh paduka Kanjeng sinuwun ing Mandura wonten negari Ngastina. Pun paman ngaturaken panakrami pembagi mawantu-wantu kunjuk wonten ngersa paduka Kanjeng sinuwun ingkang katemben kewala rawuh. Paman Sengkuni. Kula tampi dawuh sesami paman. Inggih nggih anak Prabu. Nun mangke Koko Prabu. Sawetawis anggen pajengandika Koko Prabu tumedak wonten negari Ngastina. Bingah raos ing manakula. Prasasat kejugulukan seganten madu. Koko Prabu kados pundi wedal mangke? Negari Ngastina menika kados mekaten Koko Prabu. Lho. Yai Prabu. Menawi kula gagas-gagas Yai Prabu Duryudana menika sajak nandhang Sungkawa. Duka penggalih Yai. Menawi kepareng kapireng ing kathah monggo. Kula aturi paring dawuh ingkang cetha. Rakantong Mandura sumedya ngangklungaken Karna. Ngangklungaken Jangga. Gebyaring kang teja hangrayung. Lir sirna yen tinukeng liring. Boyo sira tedak ing rate aduh Bathara Gong kang amurba
bumi inggih Yai Prabu. Sepisan malih kepareng matur menapa darunaning gati dening Paduka Yai Prabu Duryudana sajak sungkawa ing penggalih. Koko Prabu. Wedal samangke negari Ngastina kabelabak banjir bandang. Temasa perangan negari Ngastina kabelabak banjir kala wau. Kathah para kawula ingkang pradesan ingkang nandhang kacintrakan. Ical bondo donya. Ical bale wisma. Jalaran saking banjir bandang kala wau. Olah dalah. Nyai Prabu. Dados wedal samangke negari Ngastina banjir bandang menika dipun sababaken saking amberipun Bengawan Swilugangga. Awit wedal menika kengrayipun Werkudara nembe kewala matrap semedi mempen yoga wonten madyaning Bengawan Swilugangga. Temah dayani banjir bandang wonten negari Ngastina. Olah dalah. Yai menawi katon kula mesakaken para kawula wonten negari Ngastina ingkang laladanipun kabelabak banjir bandang kala wau. Yai lajeng kersa Paduka Yai Prabu Duryudana kados pundi? Rakantong Mandura kantun dederek Yai. Koko Prabu, menawi pekajeng kula jroning tias kula kepengin njugaraken sutapanipun kengrayipun Werkudara awit ingkang jalari banjir bandang wonten negari Ngastina menika kengrayipun Werkudara. Inggih Nger anak Prabu. Kepareng pun bapa Nyarawi sawetawis dene ingkang jalari tuk sumbering banjir bandang wonten negari Ngastina menika sutanapanipun kengrayipun Werkudara Nger. Inggih sinuwun. Ingkang jalari banjir bandang wonten negari Ngastina menika sutapanipun kengrayipun Werkudara.
Koko Prabu kados pundi? Koko Prabu. Kowe lah tala. Yai. Menawi saking pamanggih kula bilih ingkang jalari tuk sumbering banjir bandang wonten negaring Ngastina menika. Sunat sutapanipun Yayi Werkudara menika kedah dipun jugaraken. Kedah dipun jugaraken Yayi. Sigra kang bala tumingal ajampa samya medali ler tatet wileting gada dah wanggung manguncang niti benjang sangaji mijil Latinya ngedali wus terus to Surawilaga sing ngrakil ing leng-lenging griya mangungkung kanduan rimang lereno tanpa kening yen tantu Anjrah ingkang puspitorum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas gandanyo
laras renanding driya kawula nuwun amit pasang Kalimantabel nabetongi laduni terembena saking tolak sarih dumawahing tawang towang kawula nuwun iki ana salah sawijining brahmana kang munggah ana sitinggil negara Ngastina inggih sinuwun kula menika brahmana saderengipun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sahandapata paduka Kanjeng sinuwun iya ndak tampa teka sapadha-padha yen kowe kuwi brahmana sapa kang dadi peparapmu saka ngendi pertapanmu brahmana nggih sinuwun kathah ingkang sudi mastani kula pun begawan among raga dening pertapan kula kabur kriyangan dereng kadah kula menika naminipun pertapan yen kowe iki brahmana kok durung duwe pertapan inggih dalah kaluhuran sinuwun iya Begawan Among Raga tekamu ana negara Ngastina ana parigawe sing endi maragake matura inggih sinuwun kepareng matur sinuwun sowan kula wonten negari Ngastina menika jroning kalih kula kepengin suwita wonten negari Ngastina menapa kula patipun keparengaken sinuwun ya Begawan Among Raga wis kondhang yen Prabu Duryudana ku seneng angsung pakurmat marang brahmana ngendi wae ndak tampa pasuwitanmu ana negara Ngastina yen kowe duwe pamundhut apa ndak lilane mesti aku bakal minangkani lah talah matur ing panuwun sinuwun dene paduka Kanjeng suwun kersa nampi pasuwitan kula napa malih paduka Kanjeng sinuwun paring dawuh menapa pamundhutipun brahmana badhe dipun pinangkani ngaten sinuwun iya yen kowe njaluk apa tak lilani inggih sinuwun kula menika pendhita dereng gadah pertapan sumengkaning manah kula sowan wonten negari Ngastina menika sinuwun kula kepengin nggadahi panggenan kangge ngiyup kula sinuwun menawi dipun keparengaken sanajan to saged biaring tatit sinuwun kula kepengin nglenggahi dampar denta wonten negari Ngastina paduka Kanjeng suwun kula aturi lengser dada muntab lir ginetap jaja bang mawinga wengis kumetut wadon ing ladine tronti hangundar handir
Pendhita Murang Tata lanyo pengucapmu. Hei, Amaraga. Maduka menika sinten? Lekna mripatmu ngakna gobokmu. Topongke. Nalendra Mandra Prabu Baladewa. Iki ngro banteng ing tanah Jawa, ngerti? Paduka menika Prabu Baladewa. Ya. Coba balenana. Balenana ucapmu sing pungkasan iku mau. Inggih sinuwun. Najang sakebyaring tatit kula pengin lenggahi dampar denta wonten negari Ngastina. Menawi dipun wulungaken slana aris kula menika matur ginging panuwun. Menawi mboten diparingaken sungsang buana balik negari Ngastina cangkeme. Aku Amuk Srabata Jayabrata Pendhita Murang Tata ya ngirang mereka negara Ngastina. Kowe gembela sirahmu. Iya. Mbok gul-gul wis suwamu kuwi iya. Mbok gul-gule gembolamu kuwi iya. Yen ning Prabu Baladewa ora tumaduka, iki lho tumplake duldok. Mati aku. Oh! Ah!
Anjasmara Arimami salah setunggal nun ngono ya ngono perang tanding urung desma banter cok Duk apa yung elok aku karo kowe metu tembange Asmarandana cakepane Anjasmara Arimami petengah kok ya rada ruwet ya nduk Cakrapati cetha apa iya yung ndang biyung Sirapati krungu embuh nduk ngene ya ngger yen kanca-kanca pengrawit iku iramane ngono kuwi banjur mandheke ngene iki iku tegese ngono pos kuwi yen karepe kanca pengrawit kudu ditanduki ngono wo ngono yo mula kowe nembang Asmarandana cak pupuh meneh ya nduk iya yung iya sarene bengi iki ana pesinden sing jenenge padha karo aku sapa Mbak Tumi Rahayu Retno Hapsari mula tak wakilke karo kancaku ya yung iya nduk kono ora dadi apa ngger diwakilke ya ora masalah monggo Bu kula dherekaken
Umpama iki tak dumno piye yo. Ora apa-apa, Nduk. Iku mau gawanku. Saiki genti bintang tamu ketuane sinden. Sapa? Bu Bintari. Kok, Bu? Nggih, Beli Mbok, niki sik ngrayahi mik. Nggih. Nggih, mergo adoh kali mik. Monggo. Aja gawe wirang Kumandang Opo Gedang Raja ya Duk, anakku bocah ayu sing setini-tini ngger. Ana dawuh apa, Mak? Ora ana ucap syukur kang pantes ndak aturake kejaba syukur kunjuk Gusti marang Gusti kang Maha Kawasa. Awit aku karo kowe bengi iki nampa nugraha kang agung banget ya, Nduk. Iya, Yung. Aku karo kowe piniji gelar kelir ana ing halaman Gor Kabupaten Magetan. Ngono, Yung. Iki dalam rangka apa ya, Yung? Ngene ya, Nok. Iki karo kowe tinimbalan sowan ana papan kene ya kuwi menyongsong tumekaning taun 2016. Wo. Dadi bengi iki aku karo Biyung ki ateges ana pucuking taun 2015. Muga-muga ya, Nduk. Kanthi sih wilasaning Gusti Kang Maha Wikang. Mugi ing taun 2016 kang bakal tumeka aku karo kowe tansah pinangringan rahayu widodone ing sambikala. Allahumma amin. Lan warga ageng ing Kabupaten Magetan kakung putri anom tuwa muga bisa kinembang ing karahayon sempula rejekine gedhe seger warase. Allahumma amin. Amin ya robbal alamin. Awake dhewe uga ngaturake gunggung panuwun kunjuk dumateng pepundhen kula Songsong Agung wonten Kabupaten Magetan. Panjenenganipun Bapak Haji Sumantri Sarimbit, Bapak Samsi. Ono. Iki jan elok kok, Nduk. Adat lupiya kuwi wayangan ki ana alun-alun aku iki kaget. Leh dawuh ki dadak ana gor. Ya ora apa-apa, Yung. Bagone aku karo kowe bisa netepi dawuh timbalanipun. Awake dhewe sowan mrene iki ya ora ijen, Nduk. Awake dhewe iki ya nganti kadang swara mati. Cacahe jan wis ora ilok. Nganti ana sing manggon ana ngisor. Diwehi dingklik. Wis munggah. Ya. Neng telundakan.
Yen diitung 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Ki selosin nek cara kaos sak kodi. Seragame padha. Ayo semayan. Biyung ya padha karo Sindian. Coba nduk sadurunge awake dhewe ngaturke sing werna-werna. Iki mau aku wis napa bisikan saka panjenengan Bapak Wabub, panjenengan Bapak Samsi. Pokoke sing penting wayangan sore ndang perang. Jelalah lagu gawe lakon kok ya pas. Sore Baladewa wis ngamuk. Iya. Jam 10 wis cangikan. Ngono yo. Ki sadurunge aku karo kowe yo gungan karo ibu-ibu Waranggana. Gungan karo ibu-ibu Waranggana. Aku gungan bawa sinom sang proklamator dibablaske langgam sang proklamator dibacutke semangat 45. Ngono. Banjur pungkasane semangat 45 lumebu ana lagu-lagu perjuangan. Siji halo-halo Bandung, loro sorak-sorak bergembira. Terus siji meneh apa wis kari kanca-kanca pengrawit. Ya. Iki aku sing bawa nek radiku lanang sing saka wewengkon Gentong wis ora ampuh. Ngono. Kingko ngiras pantes awake dhewe ngaturi adine dhewe ya kuwi Dik Ditya. Ngaturke bawa uga bintang tamu pelawak Mas Yontit kalian Mas Tomblok minggah wonten sasana panggung. Monggo Dik Ditya kula dherekaken. Mamule